Cinde Laras. Iya, iya, iya. Cinta dengan lantaran seni asli SPN Audio Sound System. Iya ya. HD Busana. Lihat di makeup.
lantaran seni. Iya, iya, iya. Oh ya. Ayo. Iya, iya. Ayo. Iya, iya. Ayo. Ajan. Iya, iya. Yuk,
Cinta dengan lantaran seni. Gas, gas, gas. La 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 la. Ya ala zai.
dengan lataran seni. Memang untuk Anda. Yes. Oh ya. Ya Si alo alo oh si alo alo oh si kalau ngai jadilah oh si alo alo oh si jadilah Cinde Laras. cinta dengan lataran seni. Oh ya. Kata-kata gambar wayang api panjora iso papun. Ayo foto foto sandang tiga satu ning alamatku. Cinde Laras. Memang untuk Anda. Yuk. Yes. Jembatan merah sungguh gagah terbakar kesungguh indah sepanjang hari yang melintasi silih berganti. Mengenang susah hati patah ingat zaman berpisah kekasih pergi sehingga kini belum kembali. Biar jembatan merah adanya batas, aku pun bersumpah Agar ku nanti dia di sini bertemu lagi. biar jembatan merah adanya batas, aku pun bersumpah Agar ku nanti dia di sini bertemu lagi. Oi, yo, oh yeah. Ya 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 ya. Terus, oh ya, Oh ya. Oi, ya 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 ya. Iya. Yuk. Acat. Ayo yuk. Yuk. Siapa ing yuda lawan raja rai singa.
Wis komplit. Mas Kuncung Girong. Wis teko iki sing siji. Sugeng siang Mbak Rizka. Sugeng siang Mas Udele karang kebanan ya kok kebanan. Ketekan bensin. Ngono kok ya ora ditukokne to iki mau iki. Ringane mono heeh ta. Wong saka Magua tekan kene isih ada. Heeh ta. Jebulno entek minyake Mas Loni. Sore malah ra ngematke lek bensin entek. Iya. Komplit iki. Komplit Mas. Wis komplit iki balik pasukan awal. Heeh, Mas Broto bareng nang kene iki. Ndi? Iki Mas Broto. Mas Broto iki. Heeh. Mas Broto bareng nang kene. Nang kene. Jajare. Ngandinge. Jajare wis pokoke nang kene iki apa-apa ana. Nek sing kuwi duduk Suminten Eden Mas. Sapa? Suminten Galak. Heeh, nggih.
Monggo garapan apa Mas? Derek mawon. Bos boronge nek mburi guyu ya. Bos barangnya sedakap kae to. Kae nek mburi. Oh, pripun Pak Win? Wah. Pripun Pak? Bar sedakap kok njuk ning mburi tangane ta, Jeng. Istirahat di tempat iki. Biasanya nek bar sedangkep ngono njuk lung biru apa. Biasanya Kae ora awal kok. Ora awal. Oh, Ji. Oke. Monggo garapan apa Mas Farid? Ora Iki ngene, biasa Wit. iki. Piye Mas Pur? Mas Gojong pripun? Ganti Ayo, suara Pak. ketemu son. Heeh, pripun? Ya dilek lagune apa ya, Cak? Jare suara ketemu ta? Iya. Ayo. Iya. Ngerti nek son? Wis hafal kok ya. Apal kok ya. Tunggal guru ra kena tiru-tiru. Ah iya. Dia dhewe-dhewe ta. Lah iya. Iya. Ya ayo. Pengen nyanding son. Ya ayo. Buri kok gering iki sanding Andre iki. Sing mburi kok ya rame temen to Mas. Andre go Gojong. sponsor. Hah? Go supporter barang. Gawa supporter? Heeh. Oh iya. Oke. Cinde Laras Cinta dengan lantaran seni asli Kalibanda. memang untuk Anda. Huda, huda. Ada Rizka Nalurisa. Ada kucing ya. Sejak pertama ku berjumpa denganmu, gemeter hatiku dan nyawa netramu. Gemuk ayu, opo sliramu ora krasa. Solah bawamu tak gatekke saben dina. Iyo, asik. Harus menanggung rindu. Hey, hey. Rasanya pengen ketemu. Ngomong bagus, ojo mong takon. Impenku, pengen aku. Yang Pengen nyawit sigaro uripmu, Jom. Sampangi, sampangi. Kono kuwi to. Kaya gede rasane nandang asmara. Pengen balik anane ra ono liya. Apa teko siraku nyawang-awangku. Tega ora? Tegon aku. Kasara samarga nuju tresnamu. Nganti sopan sliramu kersa ngandika. Elake rasa ora liya rasa tresno. Doa tresnan ojo tega ninggal utung lunga. Ojo. Anten dadi rondo. Cinde Laras Cinta dengan lantaran seni asli Kalibanda. memang untuk Anda. Iya. Sony Sorry saya di. Memang untuk ada. iya. Iyo. Iyo. Yo. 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 Ayo Mas Kuncup. Singkat. Iyo. Ku berjumpa denganmu. Hey. Ya nyawa netramu. Hoa, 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 hoa. Apa sliramu ora krasa. Rasa berat.
Wes. Ha iki Urung. urung. sido. Sidope urung. Heeh ta. Ayo, lagune apa iki, Nok? Heeh, nggih bacute napa niki mau enten request Oke, saking ah. Elin kok nyanyi dhewe bae. Mbak Rizka, Heeh. ngaturaken Sugeng Rawuh kalian Pak Bambang nggih. Nggih, Pak Bambang ngaturaken Bapak. Sugeng Rawuh, Pak. Sugeng Rawuh, Bapak. Heeh, ngersakaken lelagon menapa, Bapak? Oh, boten. Kok ya kepenak temen ya? Heeh, Ditakoni Jen. ora njaluk apa-apa Heeh. iki tak kepiye to iki? Endi to Elin ki mau ki? Elinda. Kowe request nyanyi dhewe. Request nyanyi dhewe. Penyanyi kok request iki piye to? Heeh, penyanyi ora oleh request. Jane nek request iki nyanyi dhewe. Wah nyawer. Oh ya. Oh Ya. nyanyi dhewe. Nyanyi dhewe Ora kok. apa-apa bangane nyanyi dhewe nek arep nyawer ben nyawer. Heeh. Sewu kok jare. Kesayangan Mas jare. Request-e Dek Elinda. Nek kono Dik, Dek no. aku piye? Kowe. Tante. Hah? Tante. Tante. Heeh, Du. Tante Elinda. Aunty. Menyaw- Aunty Elin. Nyawer berapa, Onti? Tante Linda. Lah. Dile Mbak, dile Tante, dile Mbok, Dik. Iki sone iku. Iya. Ayo yo. Alah. Sindi laras iki Mas. Cinta dengan lantaran seni. Bareng Rizka Nalurisa. Ada di Mas Huda. Kuncung. SPN Audio Sound System. Ayo golek. Ade. Cepet. Ade Busana. Lihat di makeup. Imbas kesayangan kaya ngopo rasane ati iki suwe ra krungu pawartamu bingung rasane nandang rindu dalam sayang tak blokir durung ora aku nek lali to kelali ku iso ayo
nggih. Oh, alhamdulillah Aju. Ha piye? Aju, Bu. Keterangane cetha nek Elin ki. Ayo, serah. Ora ming hoax, heeh ta. Ayo. Matur nuwun Di Elin panjang umur, sehat selalu, lancar-lancar rezekinya. Sesuk engko nggersak lagu nyawer ya. Arek nyanyi. Rene. Gereten. Ayo dilawan sik Mas. Aja larang kuwi. Larang kuwi. Ora dadi regane. Ayo. 3, 2, 1. Cinde laras yuk. Yuk.
Iya, Jom. Dari sawerane Bu RT. Lantaran seni SPM. Oh ya. Hade busana. Lihat di makeup. Kuncung Mega. Sampun Mas Kunjung, anting-antingnya sapa iki mau? Anting-antingnya sampun Mas. Anting-antingnya ya, ayo. Bapak Ibu ada request lagu, monggo yang mau request lagu boleh langsung gabung sama teman-teman Cindelaras di sini atau mau menyumbangkan suara Masnya juga boleh. Arep nyanyi dhewe oleh. Nyanyi dhewe oleh, Arep duet request karo juga boleh. Huda ya oleh. Sing kaum laki-laki arep duet karo Mas Kunjung ya oleh. Mau nyawer-nyawer juga boleh, enggak nyawer juga enggak apa-apa. Ora apa-apa. Ora apa-apa, ning kok ketoke bangeten. Ora Mas, guyon Iya, Jam. Mas. Sing cerak meja iki ya tetep diparani nih. Sing cerak meja kuwi ngerti dhewe lho kowe lagune apa? Biasane. Siang Biasanya Pantoro apa? nek kuwi. Oh iya. Amplopane iku ditekok mburi. Ning aja dikek nang isor gedang lho. Jeneng isor gedang bedane kuwi. Iya. Lah iya. Buduk kok. Badhe ngersake lagu napa, Bu? Oh. Wah, geleng-geleng iki. Nganu kok nek request ki ora Hah? kudu nyawer. Boten, Ora boten. kudu nyawer. Heeh. Heeh.
nyuwun Tidak tok, harus ah. nyawer, tidak harus Nyuwun nyawer. tok oleh to. Sawer itu bonus ya Mbut ya. Bonus gawe Bonusnya dhewe. mae, heeh. Nah, nek wong nyawer ku padha karo Sedekah. sedekah. Nek wong sedekah kuwi terus rezekine Lancar. Mula nek pengen rezekine lancar. Nyawer. Nah, iya, ngono. Ye, monggo garapen apa Mas? Derek mawon. Sapa sing njaluk kasmaran? Iki sing mburi kok pegah dhewe sing kono kasmaran ki piye? Ya sik endi sik bener. Arep sing endi ki sing bener? Monggo derek Mas Parit. Sing ngempul, Kae sing ngempul. sing ngempul. Oh, ora jare Jun. Oh, sing nyaron, ya. Sing nyaron lagi kasmaran, Jo. Sing endi? Sing kulon apa sing wetan? Sing kulon. Oh iya. Sing gawa supporter Mojong. Oh, lagi kasmaran. Iya. Ya. Dikai yo. Ya dinai, heeh. Darah ditutuk. Minggu ya ono sing sida barang lho, Cak. Sida apa? Ya aku. Wis sida tenan. ah. Wes. Apa aku iki kasmaran cuk. Iya. Ora doyan mangan, opo meneh dolan. Tekikut ketemu dirimu seorang, wong ayu tanpa nona rasa tresnaku. Apa panjenengan hatimu mas? Ngono ra? Nadane yo. Kok bisa kok. Tampanono ta, Cuk? Tampanono ta, Cuk? Ora nek sampe. Ora kuat deh. Yo. Cinta dengan lantaran sedih. Memang untuk Anda. Ya. Sony Cahyadi. Memang untuk Anda. SPN Audio Sound System. Yo ya. Ses. Ya ya oi ya oi ya oi ya Ya, itu. Opo aku iki kasmaran. Oh, saja yo. ora doyan mangan. Opo meneh Ah dolan. tenang nih. Pengen ku ketemu dirimu seorang, wong ayu tanpa ono rasa tresnaku. Yo. Bagus,
Iya, go. Iya. Ayo. Iya, iya, iya. Yo, yeay, woi, yo. Selamat. Bagus. Yo, yo. Yo. Iya. Ayo. Iya. Iya, kasih jalan. Bilang apa Mas Bojong? Matur dulu. Iya. Iya. Oh iya. Slompret, kamu lumbung benang reyo ketipu kita benang ketipu resindu slompret dinom karena kita jongkrak Selamat rahayu. sedaya lepat nyuwun pangabur. Tarik yo. Kontur. Yo ya. Kontur. Yo. Yeay. Yo. Wey. Ayo. Yo. Kontur. Oh ya. Iya. Ayo. Yo. Yeay. Wey. Ayo. Oh iya. Tarik yo. Yo ya. Wey. Oh. Sombong. Jaya. Ya. Wey. Yo, papat ki sing penak yo. Larat. Kontur yo. Iya. Goyas. Rahayu. Tarik yo. Terus. Yo. Iya.
kok nyemplung mbok kira kembange opo mbok kira kembange opo ayo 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 Cinta dengan lantaran seni asli Kalimantan memang untuk Anda.
Iya. Oh,